ibuke bocah-bocah. Nita, Carolina, Sopo, Nyono, Campur Sari. Anut Leni. Yeah. Nek Leni kaya ngono nek aku mesti anjek ngene iki. Dini-dini lo lo le lo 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 lo. Tak lo lo le lo le lo. Wahyu Manggolo. Sponsor. Potong-potong lho. Ya ora, Campur Sari sapa nyono ngono. Iku. Ya sapa nyono. Ah, ngono tambahi. Alah JNC Audio. Ya iku lagi bener. Mbok 300. Mbok apa ne Arabia 500. Ku tak sebut kabeh ya bosok. Nggih. Nggih, tas sesarengan. Sopo nyono? Campur Sari sing tetep WOW. Wow. Oh ngono nggih. Nek ndi-ndi kok tetep WOW. Iki mau tenan, Mas. Saking Klaten tenan iki mau. Oh, berarti niki desane saking mriko. Napa pripun? Lho ya, biasane saking pundi niki nggih? Aku iki asline wis kenal suwi iki dulurku kabeh lho. Ngono ngomong kenal. Lho, tapi aku lali ngono saking pundi niki? Saking pundi? Hah? Jepang. Lho Jepang ngono Klaten iki. Rumah saku. Lah iya, mantak saking Jepang nggih. Heeh. Nggih. Iki jane ya ning kono. Sopo? Pak Yarto. Allah. Kale ra tau dijak bojomu. Hah? Lah kowe ape dijak kowe ya rono terus kok. Nggih, niki. Pada malam hari ini session yang berikutnya. Nggih. Niki wonten pamundutan menapa, Bu? Pak. Sopo nyono? Kartonyono. Piyana. Kupengku sowan. Sebetan. Oh, iku bagiane Dik Dila iku. Nggih. Suwe-suwe. Ya. Mlumah. Senengane. Ora-ora. Oh, bagian bose iku. Nggih. Nggih. Antare atur. Heeh. Antar mabur. Sedere udan. Hayang ngono, ya ngono. Nek golek sing gedhe dhuwur. Ala ya Mas, ya Mas, ya Mas. Nggih. Amalah kasih den tau. Oke, sadering pun ngaturi orek-orek diaturi gubuk asmoro. Gubuk asmoro. Aslinya aku gak patek saweneng lho. Lah kene ya. Ya liwat aku kelingan. Kita melecehkan. Gubuk kae biyen tau tak go gendekan. Nek kowe. Nek repe iku lho. Tanpa bantal, tanpa kloso, kok gelem dilumano sak nggon-nggon. Lah ya, kok kepinuk men ya ciri pae iku. Ora ten celakit ya. Ora ten celakit. Tak kok ciri pa. Ayo. Neno nanu. Nganggo bawa? Apa langsung? Langsung. Langsung nggih mawon. Nggih. Goyang neta. Hah? Cara sira. Genan. Genan. Sira. Thank you.
yang aku mandek bareng aja. Aku kecele. Iya. Kayak apa? Apal kok ya, goyangane. Ya apal no. Kakek gue, iki kok urung joget dhewe iki. Ya iki mau nganti kelalen. Lah iya to. Ayo. Pelawak aku ndang saka Bloro kok. Ngebiasane kok. Lah iya. Kowe goyang apa tenanan aku wis ora rambut jelas. Lah aku ora karo kowe kok. Lah iya to. Kaya tahu-tahu wae. Catatan sajroning ciptaan dari Pak Jitul.